Iya iya. Aku lara nang omahe Pak Purnomo ngono salah gelem kowe iki. Yuk. Mandek Mas. Tungkak tunggang tungtak dijer. Mandek kok. Tok tungyak tok tok tung tok telang. Tok tok tung tok tok. Kamu ya hormat aku. Wilujeng dalu Mak Cange. Wilujeng dalu Cak Percil. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Warga masyarakat mriki sampun ngantu-antu rawuh panjenengan lho. Alah saestu kula mlebet teng daleme Pak Purnomo. Nggih. Langsung ditokne pawon. Liwat mriki kula. Cethuk Yuti. Tukang masak karo Yuati. Yuati kalih Yuti. Awakmu apal. Apal mau mangan apa kuwi jenenge? Kulup apa? Kulup dong kates. Buyuh pawait. Jane iki jane iki apa iki kulup apa obat aku. Lah awakmu njipuk langsung ning pawone. Lah sing Njipuk sing wis dimasak. Lah nggih. Lah sing urung dimasak mbok ganyang yo. Cangkemmu yo pahit. Layak kok pahit le. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Dangu mboten nate kepanggih. Niki asli wonten Magetan luar biasa penonton bludak niki. Nggih, pancen mekaten. Mertandani bilih piyai Magetan menika sanget anggenipun tresna dumateng budaya mliginipun wayang kulit. Tepuk tangan untuk penonton Magetan malam hari ini. Luar biasa. Sing nonton niku lho sampeyan kathahe kok gumunku wedok tok jane lanange iki lho ning ndi iki. Endi to? Lek iki lah lanange mosok mung sak cilik-cilik kene iki tok. Lah iki lho wedok tok sampeyan kathahe iki lho. Kowe lha ape ndelok apa yo? Kowe ngerti wayang apa ora? awakmu Delok kowe. Oh, berarti pengen roh. Oh, roh kula temrap kula. Wong sakmene akeh iki mung pengen roh gantenge Percil. Alah. Percil kok iso ganteng kowe nek percaya to sampean. Apa sampean iki ora tau ngilo apa piye ngarani awake. Ning omah sajake ra enek kaca pengilo. Lha sing delok wedok-wedok kok ya mung pengen roh ganteng ku to le. Percil ganteng nggih Bu nggih. Alah. Ya ora. Piye? Elek to. Lah ya lah ngono kok awakmu sombong jare pengen Wis kok ben sombong dhisik le iki teng daleme Bapak Purnomo. Nah, kowe hati-hati kudune ning kene. Nyapa? Timbang diworsoni pedhot. Lah nyapa? Lah iki tutup apa Pak polisi? Iki Pak Guru. Ora kowe. Lagi ngoten to niki ajate napa? Hajatipun Mahargya Putra Mbiwadosiwi, mantu Mas. Mantu nggih. Nggih kula dongane Mbak Nanda kalian Mas Rela. Mas Relo. Relo. Lah tulisannya kaya rela mosok mburine rela berkorban. Iki wong Jawa dadi Relo. Relo. Nah, bahasa Indonesia rela. Oh iya, Mas Relo kalian Mbak Nanda jadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Dadi ngono kuwi tak ta? ya ora ya oke ya. Ngono kuwi donga ya wis tau wong awakmu kok ndongakno apa mau? Sakinah mawaddah warahmah. Lah awakmu dhewe lho pegatan. Awakmu lho pindho. Ora mawas diri ngono jenenge ya. Lah nggih niki lho. Kuwi gagal mbok mene kene tak gacok cengelmu kowe. Iki wong aku ki ngomong ngene iki ben Mas Relo karo Mbak Nanda ora kaya aku. Lah terus? Lah ya aku ngomong ngene iki lho kok ngomong ngono kowe iso. Awakmu ya ndonga ngono kuwi. Ya mbiyen enggak aku. Lah aku mbiyen ngomongi mbok sing penak iku resepe rumah tangga sing apik iku piye? Lah kowe apa wis rabi? Lho, aku wis. Piro? Wis 10 tahun. Sasi. Yo alah sik 10 wulan. Wis sik anyar tapi kan urung ngrasakne waleh kaya buke. Kowe urung ngrasakne kowe. Masa mak kesi iki ya waleh karo. Enggak lah wis bener omongane make mau 5 tahun ke atas. Piuh nyawang jembek. Alah. Tenan jare sapa aku ya panggah sakinah panggah apa kowe 10 sasi sik anake. Aku duwe resep kok. Resepe apa? Resepe membangun rumah tangga, membangun rumah, iya to? Kuwi mesti nganggo watu, gragal, krikil. Yo ge ngecor lambemu iki apa piye kok iso. Wong iki manten lho kok nuwun sewu to Pak Cange. Wong manten mbok kei watu gragal ya lak iki bangun rumah apa piye kok. Lah yo iki membangun rumah tangga padha karo mbangun omah Mas. Sing penting butuhke watu, gragal, krikil. Ya wis jajal omongan. Nah, nganten lorone iki rungokno Mas nganten. Mbak manten. Iya. Iki omongane Mbah Slentem iki. Iya. Mbah Slentem kapan? Nggih. Apa watu ki apa? Watu, gragal, krikil. Watu kudu nguat.
ngatur wektu. Dadi kuat ngatur wektune, wektu kanggo keluarga, kanggo tangga, kanggo anak bojo, kanggo tangga teparo, kanggo dulur-dulur, kanggo mergawe. Kudu rata, harus balance. Iya balance. Watu. Balance. Iya. Gerak. Saploke duwe mobil lagi ae lho, ngerti balance bareng. Iya. Lah guna sporing balap. Ya mergane sporing balance. Iya balance. Terus watu gragal. Kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Dadi grapyak karo tangga teparo, karo dulur-dulure ya karo wong tuane. Dadi grapyak silaturahmi jangan sampai gagal. Silaturahmi itu penting. Man ahabba ayu besatolahu fi rizqihi wa yung sa'alahu fi asarihi falyasir rahimah. Ngerti ora pucet ngawamu. Artekna Cil, ayo Cil. Artine apa? Bulanane Google enek lho. Lah. Dadi bahkan aku kleru senani Gus Miftah kok. Sapa sing pengen didawake umure dijembarno rezekine nyambungo seduluran sing apik karo sapa wae. Kowe iki lho ngono. Iya wah dikeploki. Tepuk tangan enggak apa-apa, tepuk tangan. Dikeploki malah kaya Doro. Lha ora nek ngono lho. Kowe ngomongnya ning ngarepku lho Mak Cangik. Lah piye? Lah aku lho Gus Miftah tak eloni, Gus Idam tak eloni. Terus Gus Kautsar. Terus Gus Samsudin. Iki kon tangga kuwi nyapa mbok. Lah fotone enek ning Facebook akeh lho. Tanggaku. Kuwi tanggaku. Iki kabeh iki aku melok, aku paham ngono ki mangsamu. Dadi ngene iki mau paham. Krikil, gragal, watu, gragal, sing nguri krikil. Krikil iki tegese Krikil aja sampai carry ningkatke skill. Dadi kepinteran dan skill itu wajib tingkatkan dari tahun menahun, dari hari ke hari. Kudu munggah Sebab apa? Membangun rumah tangga. Wong lanang kuwi dadi gentenge, atape, nak wong wedok sebagai sokone. Sak pinter-pintere wong lanang ora ana saka, kuwi ambruk panggahe. Oh, berarti saka ki penting ya? Wong lanang kuwi dadi atap, wong wedok saka. Berarti anak putu karo lan liyane kuwi dadi dindinge. Oh, berarti menjadi satu yang dinamakan rumah tangga. Yen kula mboten ngoten Mak Cangik. Pripun? Dengan sing luwih pengalaman. Aku sing pengalaman, aku sing tahu gagal. Nggih niki pindho tak bacok cengelmu lho wis meneng pindah. Lah ya kan pengalaman to. Iki aku ngomongi Mas Relo sama Mbak Nanda. Kita omongi wis iki tenan iki sing tau tak lakoni ya wis pokoke. Aja patek gugu, Mbak. Iki omongane dagelan yang golek duit. Gak omong aku. Lho ya omong-omong. Nek nyatong golek duit mbok omong ning kene iki aku ning kene silaturahmi. Silaturahmi tenan. Oh, golek duit. Wong nek mencel-mencel rumah sakit. Nek silaturahmi tok engko duwite tak gawa aku bosok kowe. Lho iki selunas saulan kepungkur iki bosok rene mulai gawe apa ora aku. Lah urusanku piye? Halah, engko tak dongane. Dadi masa donga tok. Donga iki penting. Duit iki carry. Adimu lho Kang wis mbok utang pengen 6 lho iki. Wis to gampang. Mas Relo sama Mbak Nanda. Iki carane mung gampang, Mak Cangik. Carane jadi kudu saling mengerti. Rungokno omong aku. Lah aku lho, aku ngomong ngene iki, cah wedok, cah cilik nangis. Sedih saking trenyuhe karo omonganmu. Njaluk jajan ra ditukokne mboke. Mas aku nak wis ngerti omonganmu. Ora ning ngono. Compone umpamane enek gerah ngelune Mas Relo, Mbak Nanda, kuwi kudu ngerti. Carane piye? Carane umpama nenek sing lanangi panas utawa piye ge apene wong lanang capek, kesel, panas, apene budal nyambut gawe cukup ning ngarep lawang. Resepe piye? Utawa ning ngarep TV dilus-elus sirahe. Ya ampun, Mas Relo, bojoku sing paling gandeng dhewe ndang sehat ya, Mas. Sesuk lak sehat engko tak paringi ngono ki wis. Wong lanang wis seger waras budal cut nyambut gawe. Mulih teko nyambut gawe sing lanang senengane apa sik? Umpama kaya aku seneng mancing. Seneng mancing, teko omah dek dikai palesan sitok, dikai sangoni 2 juta kon budal sasi. 2 juta. Akeh men sangune kuwi. Wis wong lanang sigrak tenan. Tapi leres. Hobine oleh terus. Oh, dadi seger terus. Umpamane sing lanang senengane ngopi, Mas budal ngopi mulih-mulih jam 4 isu. Wis los. Sangune piye? Sangoni, wong lanang disangoni, wong wedok sing nyekel dhuwit. Heeh. Umpamane kuwi wong lanang gerah ngelune, ning lak wong wedok kuwi beda. Padha dilus-elus ngarep TV dipangku karo dicium cup ngono mari. Alah malah ditapuk lambemu wong wedok. Wong wedok ora usah ngono, cukup ora usah ditapuk, ora usah dilus-elus. Dikon adus. Lah enek greges-gregese dikon adus dijak ning Magetan ning kota, tukokno gelang karo kalung beres. Piye? Tekokno ibu-ibu. Napa leres, Bu? Wong wedok kuwi seneng genang karo kalung. Oh
iya bener. Kowe lek kaya ngono kuwi wong lanang terus-terus nukokne apa-apa wong wedok gampang stroke ta omong. Lah kok iso gampang stroke? Lah iya kene iki aku nyambut gawe. Kowe iki buruhe wong wedok. Nuwun sewu Mak Cange. Pripun? Jenengan ngeten iki mriki napa? Ngeten iki acara ngeten iki napa jenengan mriki? Nyambut damel. Nyambut damel. Nyambut damel. Nggih. Artane damel sinten? Ya bojo karo anak. Betul. Suatu contoh buruhe wong wedok kaya ngene. Masa buruhe wong wedok kepala rumah tangga. Awakmu ada kon ndi omahmu? Ku Rembang. Rembang. Rene nyapa? Rene silaturahmi karo golek dhuwit. Golek dhuwit. Dhuwit mbok kene sapa? Kene bojoku. Ikilah namanya buruhe wong wedok kaya kowe kuwi. Lho ngendi papan ya wajibe ngono kuwi ya nafkah lahir batin kok, Cak. Nafkah lahir, nafkah batin harus tercukupi sebagai kepala rumah tangga wong lanang. Wong wedok njaluk apa mbok tukokne? Tak turuti umpama ngene iki entuk dhuwit lho, ibarate umpama 10 juta langsung plek nyoh Dik, dhuwitku kayaku bengi iki plek. Alah kecapean geplek bongko kowe akhire wis to. Lah awakmu ning kene iki ngapa? Golek dhuwit. Lek dhuwit Umpamane gedine 10, tak kene bojoku 10 juta. 100.000. Lah sing 9 juta 900. Dana kenakalan, kamu gak tahu ya? Iki garai wong lanang umur panjang sing duwe kenekan ngene iki. Ngono umur panjang apa ngono iku termasuk wong lanang sing LCT. LCT apa? Lecet. Wong lanang 9 juta 900 mbok gawa dana kenakalan. Terus entuk LC piro? Ngawur e. Aku adoh karo ngono kuwi mangsamu le baben ukele. Ya aku kok masaku. Kados kula ngeten iki ningali nduk niken. Terus Umi ngene iki. Aku saiki ndelok cah wedok iku ora teko wajah le. Saestu kula niki mboten saene wajah. Kok ora kok wajah? Rata-rata wajah lho sing dipirsani. Alah jomblo-jomblo saiki ndelok cah wedok, celak kowe ndelok teko apa? Ya delok teko wajah. Liyane wajah. Body. Apa neh? Rambut. Rambutnya piye? Heeh, rambutnya yo golek sing lurus lempeng ngono kuwi to Mas. Lah lurus apa? Nek lurus kuwi mestine yo gampang diatur. Ngono nek rambutnya keriting mie, sing ngombane keriting-keriting ngono kae. Kuwi akale akeh. Terus ngono nek sing keriting gandul, ngono kuwi lurus terus keriting gandul. Kuwi biasane angel Mas. Rada apa? Ngomong-ngomong rada angel. Susah ditebak, tapi akale yo akeh. Lah kula mboten. Kula amit nuwun sewu, amit nuwun sewu. Pripun nek jenengan? Kula saking niki lho, kencet niki. Niki kencet to jenenge. Kencet. Niki napa to niki? Kecet. Lha wong wedok kok kencete titenane Ora percaya. Pola kencet iki kok dekok, Bos. Nerincing. Nerincing. Dekok. Kuwi karo wong lanang wani. Kuwi. Sing rada ngene sapa kuwi? Alah kuwi tak rumusku. Banyuwangi lho Pak, Banyuwangi. Iki lak kencet iki bembeng. Bembeng. Lah Aja iki dirabi. Kuwi tas babaran le. Iki tenan iki. Oh, iki tenan. Wis manak bojone wong. Alah kok iki bojone wong aja dirabi. Nek lak kenceten niku krowak banget. Lah krowak rabinen. Kuwi malah lara kencing manis goblok. Kuwi aja mbok rabi. Golek kencet sing rada bendol, Mas. Oh, bendol. Rada bendol. Keneke bendol gedhi. Heeh, kuwi mari kesel bocah kuwi. Enggak, tapi lah bendol tenan. Bendol iki diapa-apane gelem. Manut daringane mboten bocor. Upamane. Lho, umpamane kaya niki tak delok niki. Piye? Piye iki? Nerincing. Tegese artine apa? Bocor. Karo wong lanang Wani. gak wani bocah iki. Lho padarene karo wong lanang iku maneni terus daringane bocor. Ning jero nek mbayune aku seneni mbayune kula takonane goblok. Masa yo wedi kan. Berarti nak golek kuwi wong wedok sing kencate bendol. Lah rapi karo limbuk kae. Oh, iki bendol iki bunder seser iki malah. Bunder kuwi iki kulit dicet pekok kuwi rumah sakit. Lah jare golek kok rabi karo koroan. Tapi angel. nuwun sewu kula saking Bathung nggih ketinggal. Ngeten iki lho, ngene lho. Ngene lho. Oh. Lah nduk nitik saka bathuke. Nggih, niki daringane bocor apa mboten teko bathuke niki kan iki. Oh. Bocah lak bathuke ngene iki terus nek rambute dijok ning ngene iki. Nggih. Piye kuwi? Gampang ra percaya karo wong lanang. Iya ora kan? Lho, aku iki apal. Nomor loro iki. Umi. Iki ya padha. Iki ene rada enek anune, Bos. Apa iki jenenge rambutnya rada Rambutnya tipis-tipis. Iki daringane bocor tapi sithik. Oh, sik mending iki ya, sik. Mending iki tapi yo gampang ra percaya karo wong lanang. Beda karo iki. Iki nek kene enek munyer kene lho, Mas. Lintang. Lintang. Iki lak ngene gampang gonta-ganti biasane. Biasane. Apa leres, Pak? Leres. Salahi. Lho pacarmu wis pira, Duk? Maksudnya biyen, zaman biyen saiki yo. Pacare telu Pak jare, Pak. Lah iya, biasane ngono kuwi yo mong seneng tok mari ngono ngalih, mencel rono ngalih ngono Oh, sak cintamu. Selanjutnya yen Winong sebelah Winong. Lah, iki ngomong iki sapa iki saya? Lah iya aku tak Katane yo kok awak dhewe kowe cedak Gus-gus yai kok. Iya aduh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Ya kaya ngene iki, Bos. Bathuke piye? Ya nek gak diapa-apane kok mesem terus bathuke rada jembar Rada padang. Ayu berarti. Iki apik, Bos, tapi daringane bocor niki. Lah kok iso? Iki karo wong lanang wani. Oh. Iki tenan. Iki keadaan kuwi, Bos. Iki sing iki. Lah iki. Birgita Iki lak guyang, guyu iki stres bocah iki. Lah piye guyu tok isine. Wis sumeh. Sumeh ya. Sumeh lah Birgita iki. Iki senengane kesehatan, Bos. Memikirkan masa depan. Bocah kaya ngene. Mulane rada ombo. Sampai mikirin masa depan dihapusi wong lanang ya meneng ae bocah kaya ngene iki. Niki daringane bocor Ini golek sing ngono kuwi aja. Sing nomor selanjutnya Dian. lah niki resike putih kaya ngeten iki. Terus bathuke ini rada nuwun sewu, rambutnya rada diklewer-klewer Klewer diwontengen. Niki wonten sombonge ning di segi kecantikan atau body. Oh. Dadi lek pone enek wong lemu bareng sik cilik aku. Ngono iso ngene iki. Ngono kuwi. Iki. Oh. Ya ora. Ngono kuwi mesti duwe rasa ngono kuwi. Terus iki anu sing iki ya Bos ya. Lha sing kene sik. Bukese yo diliwati nyapa? Sing adil, sing rata. Ngene. Ayo, wani ra. Mula aku anu nesu ora we. Ora, ayo, ora masalah. Tenan. Lah pancene wong tamu iki sing kene ae lho. Mesti apik. Weh, sampe nesu ora? ora masalah, ora masalah. Lek pancen nggih rabi ora apik kok ndak tak ijolne ngono lho. Ijolne apa lho padane? Tebok tenan. Iki lho kostume diijol-ijolke ben ora malai. Ayo, wani pernah kono. Mbok sing kene sel lho, Bos. Ora iso, diurutke no sing adil no. Nah, Bukes iki wonge bijaksana. Eleh. Mergo enek Pak Yoyo Lah iya, Mas, selalu bijaksana. Dadi dalam apa? dalam keuangan. Iki Berarti lan duwe sing lanang mesti sing lanang gampang ngalah. apa ya? Ngalah lah. Akhire lara ditukokne apa-apa sing lanang panas awake. Napa nggih to, Pak? Napa nggih? Iya bener. ah. Bener. Awakmu kok ya? Banyuwangi le Purwa tegese apa Purwa? Wiwitan. Paham ora? Bukesi wonge meneng. Ndeklek ngene iki le. Terus Nyapa wi? Tengengen memikirkan masa depan rumah memikirkan tangga. masa depan, mikirne yoga-yoga, mikirne iki lho. Para seniman-seniman yang dibawa ini Iya. piye carane sejahtera. Lagi ngoten to, Mas. Ah iya. Kari siji ke? Mbok ora usah lah pojok dhewe masuk dengan. Ya diratani no, diratani kabeh. Menika nggih pokoke sing penting wonten nasi, wonten anu pun mendel niki. Oh, neriman. Heeh. Dadi ning ngarep enek jajan wis mung meneng. Ya wis ora bocor, ya wis ora piye. Sing penting enek panganan meneng lak kaya sing ngono. Ana neh sitok, Mas. Sapa? Sok iki sing pucuke bathuk kene enek wajike ngono kuwi lho. Pucuke bathuk enek wajik ngene. Lah kuwi kowe wani karo wong lanang kaya ngene. Kuwi wani karo wong lanang. Ha. Masalah bojone dhewe lho, Pak. Apa iya? Jangkrik. Mbak Deno, niki lho kowe wani karo Wonge turune mobil. Nuwun sewu kula tak ngampil sidene mawon. Boleh, sik. Sing pundi? Tapi Winong loro apa siji? Lho, Loro ya. lah kok Lho iso jenengan piyai loro ya. Lah, sampean niku piye to ngene? piye? Lah gelem apa ora? Awakmu milih sing Lah ndi? sembarang lek sampean peksa ya ora apa-apa lah. Sing maksa iso Kok semeksa apa? kuwi ya? Ono ditawani. Winong Nawangsih bersama Mbak Birgita Ayu. Ya, niki Tak lho. tang tak dang support sih. Oke, yuk. Asik. Niki saking Tulungagung, naminipun Winong Nawangsih. Sebelahipun menika Mbak Birgita Ayu saking Kota Tahu, Kediri. Oh, Kediri. Menika Tulungagung. Tulungagung pinten, Ndak? Campur darat. Campur darat. Nggih. Tasik senggel tambah sabun gedabel non sewu. Napa? Senggel Sampun napa, napa? Berarti wis
duwe pasangan apa sing single ngoten lho. Kula pengen ngertos mawon kriteria laki-laki yang seperti apa, pengen tahu. Monggo wonten sing mriko wonten tanglet, "Weh, Mbak niku lho nomor sekawan niku lho kriteriane sing pripun?" Kira-kira kaya sapa? Kaya sapa? Anu nek aku tuh yang penting Omongane wis kaya ngene iki lho, Pak. Biasane bahasa Indonesia ngene iki mesti kriteriane. Iya. High class. Kriteriane. Sing piye jajal pikir aku. aku tuh sukanya pokoknya dia yang setia. Oh, setia. Oh iya. Setia tok. Setia tok ya. Setia dan bertanggung jawab lah. Oh, siap. Bertanggung Iki. jawab. Iki bocah ngene iki cepet golekane lak koyo ngene iki. Nduk, Nah, nduk iya. brand. Dalam Lu kok berbrand kuwi lho. bir Sama sini. kita. Kita. Bir kita. Bir kita iso pil kita ini jadi Ngawur sono ngawur. kita ini. Aku ngomong bir kita. Kriteria laki-laki yang seperti apa, Adik? Brewok. Durung-durung kok medeni ini to, Pak? Ya iya. Terus Masa brewok. Brewok terus apa nih? Terus Brewok tinggi, Tinggi. terus putih sugih, terus setia, terus duwe apa jenenge tanah akeh, terus Anu, Dok, sugih wis, mobil ora akeh. sambok terus wis mati ya Dek. Terus. ya aja ngono to Pak karo wong wedok. Ya angel era kok. Tuntutane lho. Tuntutane angel kok. Ya jenenge pilihan orang. Pilihan no ya ora apa-apa. Beda-beda. Iya muga-muga ketemu ya, Nduk. Amin. Tapi kita rada suwe. Iya Lah nek kaya ngono kuwi sugih. Iki Kediri. Heeh. Tahu. Apa? Tahu. Tahu po. Tahu takwa. heeh. Lho tahune takwa. Tahune takwa ndahne wonge. Ya, Masalah. lek iki tulung aku nggone jaranan. Jaranan. Gitu, Nduk. Ya, Tulung aku putih, betul. Pak. Tulung aku putih. Tulung aku campur darah. Oh, campur darah. Marmer. Oh, marmer, Karena nggone banyak marmer. Iya. Nuwun sewu niki diaturi nembang napa niki? Monggo gandeng niki lak Kediri karo Tulungagung lak nggih jaranan to Cak. Tahu. Nggih, Kali nggih, jaran. nggih. Pripun? Mangke kajenge ngaturake ninggal katresnan ning kajenge bawa sik. Syukur lek bawane duet kalian jenengan. Walah ya los to kene. Sing penting sing gender iki wis. Nggih, sapa to? Pengendare. Salahu. Salahu. Iki pengendare Pak Minto ngawur Nggih, saya. nggih. Wis sampeyan ya roh ae to. Ngawur. Mana karo sampeyan. Coba ayo. Yo. Coba, nggih. Coba saya ayo. Niki bawane napa, Pak? Monggo ndereke Monggo, mawon. ndereke. Angkur ya oke. Bawa apa aja boleh. Nggih. Kencan karo Mas Lentem kuwi Mas Lentem, Mas nembang Lentem ya apik. saged. Apa? Selenem niku saged niku napa-napa. Bawa temu. Iya, nek selenem niku swara wedok. Sakniki swara son-sonan sing pinter bas. Swara horeg. Pangkur kemawon, Pak. Siap. Nggih. Kaget aku, tak kira ki apa. Jarene Iki wayangan ora son-sonan. jarene bawa horeg. Nak bawa horeg kan Pangkur ya, Cuk. Iki wayangan. Lah terus mbok son-sonan iki lho. ya ora apa-apa to. Lha apa ya kena ya ora iso kan. Lah lambemu ngomong dhewe bawa horeg. Umpamane Pak Purnomo duwe son piye? Purnomo Audio, let's go. Apa? Kita iki mah kalau nek koclok kok malah melu-melu iki. Kuwi apa kuwi mau? Triple. Ayo. Ya pangkur, coba. Nggih. Kangenku tanpa upama. Semono uga aku ya. Ora usah. Kowe kaya toprak jeruk malah. Toprak jeruk rembang. Mung sliramu. Tukang syuting medhot. Iya, iki nek fenomena apa nek iki? Kowe timbane diantem wong wedok-wedok lho. Waduh no, Mas. Suasanane mak-mak. Duno. Lugu. Mak-mak iki menangan ra iso kalah lek kok jarak contoh. Nambi, muduno nambi. Malah nambi. Lah iya wong wedok-wedok. Masa pengen delok pengen nyawan bokong ae. Pak, kowe aja dipaido ras terkuat di dunia yo mak-mak. Mak-mak. Aku ampun karo mak-mak tenan aku. Mung sliramu kang dadi telenging ati.
Kuwapok ra kowe. Kuwapok ra kowe. Apa kowe diseneni mak? Bu mulai munggah golekno apa lho? Tro-tronen. Mas syuting, lek jenengan pengen selamat, nyutingmu nek kantor desa ngono lho. Pengen selamat kowe tenan. Dikeruyuk ibu-ibu bosok kowe. Aku lho dijak foto ning mburi wong tuwek loro. Lah kok iso wedakan glepung. Iso pupuran apa piye? Kuwi karepe yo pengen ayu. Pengen Pengen ayu ayu. tapi golek wedak sing murah. Nomor 4. Iya. Apa kuwi? Apa terus ini. Wedok tok macam. Wedok. Cewek, heeh. Gulung mulai. Aduh. Kok kudu ngono ya? Lah suwi ora digawe ngene. Ben ganti suara wedok kuwi. Nggih, di anu cara Ben anu panas. gulung di tokne sik. Enggak apa tuh belas. Nah, Oh, wis berarti ngono nek wis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. gulung menjing ya. Ngenteni to. Enteni tenan. Dapure slentem iki lah. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Lah, Asik. kaya arep leleken ae. Yo ngaten iki. Ya. Kuwi wedok kuwi. Wedok asli. Wedok asli lah cak. Mak. Mbok kaya pikir aku ya kudu demok. Modus. Saben petuk winong sajake kok iso pengen demok gulu. Aku cah tulung agung mesti ngrembug nyapa ae. Masa ngono? Iya. Cahayu ya. Tenang. Aku pulang sama Om ya. Nyapa mulang ambek om plong. Ya, Bang. Lha kok iso ngomong? Mas percaya Bang ganteng men. Alah kowe ngomong ngono ya ora? Enggak. Lah iki mau ngomong Mas percaya. Kowe ngomong apa ki, Mang? Enggak, aku kan cuma tanya, iki bawane bariki apa cakepane? Wah, alah Mas percaya kok gandeng dhewe pikirku ngono. Apa ngomong ngomong elek lho. Terus. Mak lu ngomong elek. Turu bojoku turu. Paketan entek. Bocah iso resik merusuh. Ngombe kopi no keler. Cangkeming lho ana wong bawa kok sembok ganggu ae lho. Itu meneng lambemu. Iki cah wedok. Mumpung bojoku turu goblok. Semumpung bojomu turu aku yo ngengei. Lah Lah kowe sintai terus piye? Sing kulite bluduk. Kamu mau tukar tambangun entuk ora Pak ya? Ora ada cahy. Among ngeledo. Ye, suarane piye? Kowe to meneng lambemu ki tak Awakmu, gede awakmu. Ngene sih. Kadung ngono. Bocah guyang kuwi gendeng piye to? Enggak, lah aku salting mbok liatin terus lho. Oh, lah gimana? Kamu kan sinden untuk dilihat, Bro. Enggak ya. Tapi dhek kuwi wedi. Iya, Pak. Ulune jemborok ngelihat awakmu. Kamu kan seperti gendruwo barongan. Nduk Winong, Nong. Dalem. Upamane suatu saat karo Cak Percil dijak ning guyon maton gelem apa ora Nggih. sama? Nah, aku masuk kriteria enggak? Ya lah ya kamu takane ngarep dhewe. Gak apa-apa gelem kok. Engko dandane anu Nyapo kowe melok-melok lu nyapo. Lah, aku seneng, semua Pak. dok delok. Biasanya nek guyon maton kan sindene dandane roro jonggrang kayak Ah. gitu-gitu mahkotane besar-besar Anu, gitu toh. beda iki, Nduk. Nah, aku Iki apa? sing sesoke tak kon masak anu pegawai Indomaret to, Masa ya beda-beda. Ben lah sak cakep-cakepmu lah. masa sinden. Wes tak meneng lambemu. Mumpung iki sing apik iki lah. Nduk. Ora. Oh dadi didom sitokan iki. Ya. Heeh. Ngelingono Ngono. rikala jaman kepungkur. Selamat datang di Indomaret. Bawa ya, bawa. Goblok. Kuwi lho wongmu kuwi lho. Ayo Zeyeng. Kamu harus kuat Zeyeng. Semangatin aku, Mas. Jangan sampai kalah sama dia Zeyeng. Iya, Mas. Ben,
Sapa ngomong aku kaya gapuk. Kayak kamu. Mas Dari lah, Mas Dari. Ayo kembaranku kae lho. Iya. Mas kamu. Iki bojoku. Nggih. Terus. Persis. Kayak gapuk. Seliramu nate ngendika. Aku ngomong kepiye, Zeyeng? Tresna lahir terus sing batin. Pancen kaya mengkono wong. Iki lho diterusne nyanyine. Walah iya, aku lali Pak. Aku anggere ketemu pil kita aku yang ngono kuwi. Bacotne ya, Cak. Oke, siap. Monggo, ninggal katresnan pisanan dangdut, kedua dijaranke. Oh, ngaten nggih. Oke, saya ini. Monggo, yuk dados. Mas aku diwangi maos mas layane akeh banget. Lah niki kathah saestu kok. Napa? Sik, iki enek barang apa teko rene iki? Barang apa to? Ora sing kok lho, kono kae lho. Ya ampun, masalah. Wonten sinden warrior. Sinden warrior piye? Iki sinden luar biasa. Bocah iki lho. Nek koyo tletong. Sugeng dalu Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Injih nyuwun pangapunten niki wau radi telat. Ngaten. Lah napa tampi job rumiyin teng pundi ngoten iki? Wau dobel. Oh dobel. Saking pundi dobelipun? Baben. Loh.
Dobel apa kuwi kok saking baben kuwi lho. Mesti ning kono iki ya tanggapan. Ya tanggapan ngene iki. Ya campur sari mau. Berarti duduk campur telek. ya campur Terus sari. ngono kuwi. Ngapunten asmanipun sinten Mbak Yu? Nggih, dipun tepangaken sowan kalian warga masyarakat pundi menika? Ayo Mbak. Ngriki menika Driyareja. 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 Warga masyarakat Driyareja sedayanipun dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Asik. Kok iso kaya ngono. Kok jenenge kok Saru Jenenge ngoten? Saru ngoten. Kok saru pripun? Lah niku kaya wae wong sing Jawa. ngucapke niku wau. Lah kok nyiliti. Kula niku panggilane Liti. Asli menehi bapak ibu niku Liti. Oh, lek berarti Bu Kesi niku Nyi Kesi. Nyi Kesi. Nggih. Mbak Lia niku Nyi Lia. Nyi Lia. Jenengan namine sinten? Liti. Celukane terusan? Nyiliti. Oh, iya. Lah nyiliti sinten? Nyiliti Pak Purnomo. Maksudnya kepanjangan Ndak boye. Lah iya Mas iki. Ndak boye. Oh iya. Lah Pak Purnomo ora ngerti Pak Purnomo iki karo aku wis ngene to Mas. Lah kok bisa? Lho, dhisik sapa sering aku ditiliki ning kono kae? Ning ndi? Baben. Masa nilai ning Bapak baben. guru kok. Aku lho Pak Purnomo iku pancene guru. Lah terus kok ning kono. Apa pensiunan guru to? Sering rono dhisik aku kan dhisik bakulan to. Bakul apa to yu? Bakulan kroto. Pakan apa? Ya pakan manuk to. Manuke sapa, Dok? Manuke Pak Purnomo. Maksudnya niku manuk ocehan iku lho. Oh, nggih. Hewan nggih. Kewan. Daleme saking pundi panjenengan? Kula. Nggih. Kula niku sak nggen-nggen kok, mboten mesti. Mesti. Mboten sing sesuai kali KTP niku pundi ngoten lho. Lho KTP mawon mboten gadah lho kula niku. Lho kowe iki jane warga negara ndi kowe iki lho? Kutub Utara. Kok mesti sak bledose cak ngawur to. Kowe nek kene apa? Ya ning kene iki aku ya sapa sing nimbali aku rene? Lah kok iso tekan kene iku Lah iya, ceritane Mbok. piye? Lah iki pancen nekat, Mas. Pokoke anggere nek rame-rame tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Lah iki rame-rame kok malah dipendungi kowe. Wong kepaten lho, Mas. Oh, iya. Maksudnya Nembang itu- ya? Iya Nembang nembang. kayak gini kan. Ya paling gak ya ndongakne sih. Oh iya dongane matene. Anu dalam rangka ini kan tasyakuran nggih Mak Cange. Leres. Memperingati kemenangan Indonesia atas Timor Leste. Oh, Mantenan. Kok iso bal-balan kuwi lho. Mas, Iki manten dudu bal-balan. Nanda Mas Reno. Mas Relo, Mbak Nanda, didongakne muga-muga iso nglampahi beberan agung dadi Iya. keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, amin. Paling gak Mbak Nanda kalian Mas Relo iki nyontok kaya aku, Mas. Duwe salon. Ah, aku ya salon podo, Salon Mas. apa? Salon pas. Iki Salon tok. Salon kecantikan. Ladies. Jadi salon kecantikan. Iya, nggih. Mas Nanda, Mas Mas Relo Relo. karo Mbak Nanda kudu nyontok aku. Kedahe nyontok kula, Mas. Nyontok bab napa Kula niku? niku gadah resepe piye rumah tangga iki ben ayem tentrem, ben iso rukun, sakinah mawaddah warahmah. Dan Hemat. Hemat. Apa iso cermat. hemat apa? Lho piye to? Aku iki lho, ngerti apa ora? Bojoku iki tak blonjo 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000 sedinane. Gawe lha pangeran. kowe mangan uyah kok kuwi terus dino kowe. Mangan uyah mesti. 5.000. Wah, lah aku ora ngerti resepe kok. Lah resepe piye? Resepe piye? Wong 10.000. hemat iki wong aku. Carane. Sedina 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000. Carane. Malah isih Yo 5.000. isuk, Mas. Isuk. Tak kei dhuwit 1.500. Nggo apa? Tuku energen sereal. Gantinya sarapan pagi. Oh iya. Regane Iklane 1.500. 1.500. Iklan enek ya kae sarapan bergizi minum energen sereal 1500. Lah terus nawan Awan mangan apa? Awan tak kei 2.000, Mas. Nggo tuku apa? Oki jelly drink. Penunda lapar. Penunda rasa lapar. Iklan enek. Oke jelly drink penunda lapar 3,5. Dadi piye iki weteng ben aman sih. Esuk 1.500. Awan 2.000 3,5. Sik 1.500. 1.500 bengi mangan apa? 1.500 bengi tak tukokne Promak. Alhamdulillah wis tak praktekno sak wulan, Mas. Sugih. Bojoku opname, Mas. Gak mangan belas. Lah aku mateni bojomu kok piye? Nembang sik sithik. Sampeyan arep nembang apa? Nembang. Lah jenengan anu badhe nyuwun apa? Lah kula niku tembang napa man saged lho. Lah apa meneh niki kepethuk kanca-kanca mangan karo iki. Madang. Lah ya madang lah mangan to.
Dados jenengan klasik kreasi nggih saged sedaya. Klasik napa mawon gambir sawit tak pangan. Lah. Onang-onang? Onang-onang tak pangan. Elok. Bondet? Bondet tak pangan. Uler kambang? Uler kambang tak pangan. Ular keket. Kukur bawuk tak pangan. Cucur. Cucur. Napa? Cucur. Cucur napa kukur? Cucur bawuk niku, gending patalon lho. Catetanku kukur ya, Mas. Kleru. Layak kower. Kleru, ndak boye. Lha sing nyatete ya kuwi dar kuwi to, Mas. Dar gombes. Dar gombes yo. Iya. Oleh nyatete yo kleru kabeh. Nembang apa? Nembang apa? Pelok apa selendro? Ya pelok slendro ya. Ora ketek. Nah pelok nek slendro. Dikendangi Mas Tambul ya aku seneng. Tenang. Suwe Tambul gak iki petuk. kirek. Mas Timbul. Timbul. Yo wis senengane yo Tambul sinden kaya ngene iki. Nek ra ngene ya apa yo ngatasi. Umpamane ngendangi penak mbok apane Mas Timbul? Yo tak paringi to, Mas. Mbok apane? Tak lewek. Asik. Iki. Ora kowe iki lar nembang apa? Apa nembang? Nembang. Nggih. Iki sing benten kalian sinden-sinden. Ya harus spesial. Sik. Ya. Klasik iso. Apa meneh di pirsani Apa? Bu Kesi. Iya. Ini sik yo maruku, Mas. Aduh. Ya ora tak pamer-pamer. Masa marumu berarti awakmu. Lho piye to saingan Sik. dhisik. Karo Mas Yoyo itu. Mas Di iki karo dhisik karo aku. Sopo? Mas apa? Mas Di. Mas Sama Yoyo. aku tadi iso Mas. Dadi ora. Lah iya Mas Cahyo Kuntadi aku nek nyeluki Mas Di. Panggilan Lah iya sing saya. dulure Karmidi to. Iya kami dit. Sing sugih kae ya. Iya. Ayo nembang apa? Nembang. Nembang apa? Nembang apa? Anu nyuwun anu Mas, gangsaran mon Mas. Gangsaran kok sembo sindeni wi lho. Gangsaran kok kena disindeni. Lah piye kok ngenyek aku to iki. Kene, Nek sinden biasa anu ra iso kene iki luar biasa lho. Iya. Ayo Mas Bul, gasan Mas. Turut to, Mas. Aus. Wis. Iki ora perang to, Kang? Ayo, Bu. Mas ya Mas, jelali esok sore. Mas ya Mas, jelali esok sore. Kowe iki lho nembang apa? Kowe iki lho nembang apa? Lah yo wis diiringi pas Lah lho. nyapa ya Mas yo Mas tok ngono ki. Gangsaran. Tembang yo. Lintune sakit nggih, anu rencang-rencang. Ya iso Oh, ya. Jangan wae, dipertanyakan monggo. lagi apa ae iki di Kebo giro sakit Mas. malah kok lagi. Bukone bonang Mbak. Turu. Alah yo roh kae. Ya Waridar lho. Lah iki Kebo kiro kok iso. Iya. Yo gendeng. Ya dijajal sik to wong ora ngerti kok iso. Kebo giro Mas. Ya wis. Turut ana ya. Tapi gak ngono kuwi ya. Beda Ora ya. ra liyane iki beda Mas, beda. Beda. Bogero. Turune Iya roh. Lagi sidene bare ngono dak. Iki ora pas mantenan ngono kae. rungono sik to. Tidak rapas lo yo ora gelem muni lho Dek. Apa nek sidene ya iki? Awas. Mas ya Mas, jelali esok sore. Ketas ketok Mas ya Mas, jelali esok sore. salah. Sangcul Mas. Wah, apa nembang mojo lali sesuk sore tok. Lah Ora liyane kok. genti gandeng apa wae kok mesti panggah Mas Yu Mas tok. Cakep Mas. Lah cakepane ngono tok lho Mas. Terwujud mulai. Ndak sih kok kaya ngono. Buanter, ora ngerti aku lagi mulai ke rumah sakit. Kalau ini diopnam 3 hari. Masalah gerah apa? Lah niki lho. Lah wis tuwek lho iso cangkrangen. Iso blendingan. Tuwek cangkrangen. Lah aku kan anu telat to Mas. Telat apa? Telat apa? Jaman anu apa cilikanku kan dhisik aku ora di imunisasi. Imunisasi kuwi. Nah, Iki lho, makanya kena iki lho, iki lho. cakap. Jenengan Austrian niki. Nggih. Niku napa mriki? Mriki sik. Oke, Nggih. jenengan monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah No Kulit. Wah, nggih. Adil terus. Petung Rejo Muntara Nadi. Ngersakaken gending utawi lagu Pepeling Lestari. Kagem Bapak Purnomo Ki Cahya
Mbah Setu Sate Gule kalian Cak Percil CS. Siap. Kula sampun pikantuk kenang-kenangan Cak Percil saking Mbah No Kulit niki wau sonten wau. Wonten sandal yang terbuat dari kulit dan juga bandulan bandulan kunci kuwi. Niku intine tandha tresnane kangge kanca-kanca Madakara. Luar biasa. Awakmu ya kok dikeki Aku apa, Mas? kacamata kok kulit. Kok kulit. Liyane kuwi ra enek to. Ya apa to? Wis matur nuwun ya wis to. Sing aku apik jalukno celana dalam. Ora sawu. Ketokno wedges. Ora malah kemeratak lagu aku. Malih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi saking penggemar wayang kulit, Mbah Gunung, Mbah Trimo, Mbah Panji Anom, kalian Pak Guru, Suprayitno Pingkuk, ugi Pak Sun apa iki? Kerik apa iki? Sanes niku. Dudu. Mboten gondrong. Nggih, mboten. Karo Mas Saiful, nggih. Kerik dipae. Sugeng Angayai Pakeliran, lagune nderek kalian Mbah No Kulit. Wassalam. Nggih. Gentos mriku. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah Setu Sate Gule, Dirjo, Gending, Sesideman, Pepeling, Bapak kagem Bapak Purnomo Ki Cahyo Percil CS yang sangat cakep. Terima kasih. Apa enek tambahane kuwi? Anu lek cakep tak tambah dhewe. Sugeng dalu Ki Cahyo Kuntadi. Nyuwun gending sambung wanci dalu caping gunung. Nah. Saking kula Mas Sunardi asli Tanjung endi iki? Tinggal Jakarta. Oh asli Tanjung tinggal di Jakarta. Oh, Tanjung tinggal di Jakarta. Kono. Selendang biru Mbak Niken kagem Bu Noni Sumantri Bu Mantri Kang Suyat kalian temanten kekalih Pak Pur keluarga saking Karang Taruna Desa Priyorejo Priyorejo Saking ingkang kagungan hajat Pak Purnomo saha Mbak Nanda ngersakaken Mbak Niken nembang Pujaning Sih wewayangan Lestari. Oh siap. Podang kuning dangdutan gubuk asmoro dangdutke Pak Sutar Sindatan. Wah nggih. Kanggo rika Mbak Niken. Nah nggih. Terus apa ki kalian Jogja Istimewa. Nggih, tak percil. Nggih. Damel Bunda Nanik Sumantri. Siap. Dan Kang Suyat pancen oye paguyupan Sorterop. Nah nggih. Siap. Nggih. Saking Sri Kardiati Guru Magetan. Nggih. Sapa kuwi? Nyuwun yatra. Kaya atra ki lho. Kowe iki lho maca apa? Kuwi lho undangan Sri Kardiati sapa? Lah, ngawur kok. rencange Bu. Guru iki. Lah ora enek guru SD iki. Nyak. Nah, wacan kabeh wis. Bisa maca ora? Aja nangis lho. Yang terhormat nyiliti yang paling cantik. Apa enek yang terhormat? Niki wonten yatra 1 juta damel panjenengan. Nyuwun gending selendang biru matur nuwun. Ndi enek tulisannya 1 juta? Ndi lah. Ndi duwite? Ora enek tulisane. Duwite ndi? Pengen kowe Ora pengen. pengen. Iki tulisane. Lah tulisane jerone ra enek karo Mas aku. Mboten usah didum kalian Mas Percil kalian Mas Lentem. Nggih. Ndi duwite? Mosok enek tambah-tambah. Iki sik rencana kok. Wah, rencana to. Tesik mriku. Pak Dalang nyuwun Bunda Nani Sumantri kalian Kang Suyat diaturi minggah panggung sugeta nyanyi nembang. Oh siap. Sugeng dalu Ki Dalang nyuwun gending sarung jagung slendro lawak gaul diterusne si kucing saking kula Mas Sunardi Jakarta asli Tanjung Kecamatan Bendo. Mas Jukek saudara dari Ponorogo. Diponegoro. Oh iya Ponorogo. Tulisannya Tulisannya Ponorogo. Ponorogo request lagu Cinta Tak Terpisahkan untuk mempelai berdua. Siap, semoga cintanya enggak mungkin terpisahkan. Sampun, Kelas. sampun kelas. Genduk niken salindri ya Siap. nduk. Cublak suweng. Dados. Berdiri dong. Yo. Ayo deh. Suka-suka suang gesek kelantan, aku kantung kekuteng, tanpa merale, sapa kudu tele agesi, sirpa tele kokosin,
Anak wedok, Mbak. Anu Mas Nggih, Persil. leres menika. Ngene iki lho karepku ki. Yen gak isih Nembang cuwi. yo kepenak. Ha. Wajahe yo ayu, cantik. Di sawang iso. Ora kaya awakmu kuwi kok Jadi ini kan arep tak entukno anakku lho. Sopo? Anakmu sapa umur piro anakmu? Umur 2 wulan. Sampean ini perempuan apa laki-laki? Ah, Lanang Sini, sini ya. Ada Kamu, apa? kamu perempuan apa laki-laki? Ya padha edoke lho. Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tau. ya mana, ya ngendok. Tapi Saya ini kok enggak ada isinya. Oh, iki ora ana isine lho, Dok. Iki gombal lho, Dok. gombal Masa piye to gombal? asli, Lah, Mas? lah, lah, ora percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Aduh, gombal. Nembang kaya nikan gitu. Lah ya, aku mau krungu suaranya sampean ini jane suaranya sampean ini apik lho. Iya ta. Ora tahu senam lho, Ken. Termasuk kriterianya Madangkara suaranya itu. Senam apa? Warna suaranya itu loh. Iki lho, niken dhewe lho ngakoni. Masa ya Termasuk kriteria Masa dike. kriteria? sinden kene. Masa ngono tok? Duduk sindene. Apa? Bagian demit-demitane Lah, mah. cocok kriteria. Iki lho, nikene ngakoni. Kowe iki demet ya seneng ae to kowe. Demit kene sik Sementing anyang ngono lho, Mas. penting-pentingnya. Penting Mas, mana? Nyanyine sing bener. Nah, kan lek nyanyi sing bener itu apa emang ada senam itu, Dok? senam apa vokal senam ngono gitu. Vokal. ada. Sampean kan aku sing belajar senam kan sampean kae. Termasuk aku Oh bareng. iya, aku sampean selindro. piye, piye? Dar, selindro dar. Dar. Lah, penggender kok iso mbok uter. Iki tanggoku kok iki. Oh alah, dar gombe sih. Siapa dulu? Ya kan ini. Ayanmu kumat kok piye kok bengak kok. Kita. Kene biasa kok nyapuk kok bengak-bengok. Lho nek ning ngono kuwi ya memang ya ngono kuwi. Kuwi latihan. Latihane ngono kuwi ning kan. Ning kan. He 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 he. Sampai kan, sampai Penak lho bisa. Tanya itu bengok ngono to, Mas. Iya lho kaya gitu. Ini Pak. Kira kira. Sampai. Dua sampai dua. Tiga satu. Lah, nikan, ngolor. Pancen kudu bengok ngono Iki to. lho nikan lho penak. Mas aku. Wong loro ya. 3 2 1. Oh, ya layak. Layak kuwi suarane kan trending, masalah suarane penak kuwi. Lah wingi aku yang ngrungokne Bu Kesi ning kamar kok. Lho kok Bu Kesi kok bengak-bengok senam tibake kae. Sok, lho kabeh sindan ya senam. Ora percaya. Sename yo ngono kuwi. Yo bengak-bengok nang Mas. Ya, 3 2 1. Nah, enak lah. Ya kowe ganti liti. 3 2 1. Nyakal makal. Kowe goblok kok masalahe. Ya pedot-pedot nyapuk Lah kok iki lho umbak. penak. Iki lho cah loro iki lho so pinter. Sing kaya biasane Nggak diperhatikan nih. sing kaya ning kelas kae lho. Piye? Kaya ning kelas 6 awake. Iku pas aku mbok warai kae. Lah iya iki to, iki lho. Contone digatekne nyiliti. Penak to wong iki penak lho. Iki lho, 3 2 1. Lho penake kaya ngene lho kok. Oh, ngawasi tanganmu dadi. Tangan tok iki lho. Ayo 3 2 1. Lah kok mbok wasne Muni tok? ya. Jare kon ngawasi tanganmu. Iya muni. Sesuai Sesuai nada ini Sesuai loh, ini ya, Aku coba nadanya pilih ini loh. nada lho. Ayo 3 2 1 ya. Hi, Nah, penak iki lho. i, Ah. i, Ah. i, Ah. i, Lumayan kan. Lumayan. Masa ngono wis apik. Ya apik, ya ora kan ya. Kowe termasuk Pertama ngono. Pertama kali yo Kuwi aku iso somben iso lungguh ning pojok kono Mas. Iso iso. Tenan Oh lho. iso. pegawai Tak kontrak kowe. tak daftar Mas. Iso. Pengerti aku Iki iki. lho, iki lho catane lho. Iso. Ayo. i, Ah. i, Ah. i. Ah, iki kayak dangdut. Tak tuk. Tak tuk.
Ya. Kowe iso ngono to? Aku nek mlaku ora iso, Mas. Ora usah kayak dangdut. Gak usah. Ya, Sing ya. lagu sing enak no apa? Apa? Bojo loro. Bojo loro jajan. Bojo loro ya. Bojo loro. Bang, piye? He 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 he. Kita ke nadane iki. Kowe ki iso kok ora, kowe iso nyanyi ora to? Bola-bola iso nyanyi kuwi ae. Lah, yo sembarang ya. Ya, wis. Sembarang wis, kowe sembarang. Lah, kowe sini kelas iki lho, biar. Ayo. Ini ya, ya 3 2 1 ya. Oke. Nah, koyo ngene, kayak kendang Mas. 3 2 1. Enak koyo ngene. Wi, Mas. Kuwi nek sinden-sinden iki opo ya iso? Iso. Percaya to. Kowe iki ora percaya lho. Masa iso? Kowe ngremehne padang karo. Iki lho sak kelas karo Niken. Kabeh sinan bareng. Cek sik. Ya. Sama no. 3 2 1. Yuk. 3 2 1. Aja nek iki yoga ki lho iso. Yo kok iya iso? Ora percaya to. Masalahe seniman Masa to, Mas? kabeh. Ora percaya. Jajal aku ora percaya to. Ayo 3 3 2 1. Kita bergomes tak yuk kancane kuwi kita. Kita kancane kae kita. Iki kecepet ae. Gomes kecepet. Ayo 3 2 1. Ora. Enake koyo ngene lho. Enake koyo Sinden wis. Kari kowe Yopo lho. wis. Ah. Dalange urung mbok Iso, jajal. iso. Iki kene iki ra ada sing Iso iso. tenan. Iso. Sing penting ngematne tangan kuwi wis iso Mas. Ora khusus dalang, kuwi iso pinter. Mas. Ayo. Nyapul. Iki ditantang karo batang Ditantang lho. karo Niken lho. Lah yo. Ayo masa ra iso. Ayo 3 2 1. Ah. Piye? Gak aku lek diperintah kae lho, dicek kae lho, Keturunan dicek kae lho. buta. Awakmu kuwi lho masalah kowe nyapa ngecek dalang mesti iso. Lho lagi mesti iso. Yo 3 2 1 yo. Ya, ayo iso. Rada cepet kan gak iso to. Kayak iki lho, cepet. Ayo, sini. 3 2 1. Kentang. Iya, benar. Ayo, 3 2 1. Lumayan. Tak tek. Ya, oke. Jadi tinggi rendahnya tuh panjang pendeknya juga Artikulasinya itu juga sudah boleh. Vibrane. Enak. Vibrane laras juga tenang. sudah enak. Jadi Luar biasa. tinggi rendah Tapi vibra. kok ini terakhir ini nggak enak ya ini. Ya gak. Nyapa? Lah kok malah ngomong-ngomong ngar kancane. Lah aku dijamong Niken lho. Lah ya manut tanganmu kok iso. Lah aku dijamong Niken ya Ayo seneng Niken iki lho. Itu kan menjuri itu namanya. Bengok kuwi sampe koyo padha bukesi bengi yo ngono kuwi bengok. Alah, kowe iki yo. Apa kabeh padha nembang apa, Dok? Lestari ya. Lestari. Nggih. Lestari. Pujaning sewa tirase tak gapuk pun saged. Oke, nggih. Pokoke iku niken nggih limbukan kudu pujaning sih, lestari.
dan lain sebagainya. Nggih. Apa iso Lestari? Ya iso. Piye? Sang Patih Sikro. Ini jel ya nyok. Mijil arep budal. Sang Aku marai lagu-lagu anyar iki ora patek sinau lho. apa make lidalase? Monggo Lestari Niken Salindri. Yo. Nggih. Nyelani sekedap Mbak Niken karo Cak Pertir. Pripun? Niki enten dawuh saking Mbak Nanda, temanten putri. Oh, Mbak Nanda. Bilih dalem menika Pak Suyatni, leres nggih. Pak Suyatni calon wakil Bupati Magetan kepareng rawuh. Tasih lenggah nggih Pak Yani. Tasih. Ha nggih. Wales kena nanggap. Mesti nih. Mboten niki dawuhipun menawi wonten wekdal ingkang longgar badhe duet kalian Genduk Niken. Sekalian panjer. Ini sanjangi kula nggih wonten. Kula nggih wonten nek. Terus nggih apa arepe? Awakmu ki lho gua apa sing butuh iki lho Dek Niken. Lah ya sapa ngerti to arep. Monggo Bapak Suyatni menawi tasik lenggah Tasik, aturan tasik. pinarak wonten panggung mriki. Ya, Cok, ya, Cok. Ya, lho, Cok. Ya, lho, gampyak lho, Cok. Ah, nggih. Nah, monggo mriki nggih. Monggo arum Bali, Cok, nggih ngurmati Pak Suyatni. Iya. Ngawut. Yuk. Arum bial. Yo! Keken beli sing aduk wis nek. Yo! Sugeng kula nggih. Nggih, kapan pun tanggal pinten monggo nderekaken. Saged, Nggih, mangke. saged. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Bucange Inggih, Mas Bapak. Percil. Siap, Bapak. Tadi dipanggil saya kebetulan ini calon bupati saya, Oh, Bu nggih. Nanik Sumantri.
Nggih. Memang hadirnya duluan saya, beliau baru nyusul. Oh, ngoten nggih. Nah, ini sekaligus saya perkenalkan. Oh, Ibu nggih, siap. Sumantri. Monggo nderekaken. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur sedaya sekitar masyarakat sekitar Desa Driyorejo, Kecamatan Nguntaranadi dan sekitarnya. Beyuh jan penontonnya malam ini bucange luar biasa. Sampai pelosok-pelosok tapi untungnya enten di sukani napa niku layar. Nggih, layar, Bapak. Saya baru sekarang lho nonton wayang serame ini. Ini juga sekaligus kehormatan untuk Pak Purnomo sekeluarga. Mugi-mugi angsale hajatan putrine Mbak Nanda Putri Mas Relo anggene bebrayan sageta dadi keluarga sing sakinah mawaddah. Amin. Amin. Datan antut runtut koyok mimi lan Mintuno. Nggih. Kira-kira wonten Mas Percil. Dalam Pak Purnomo ini dulu guru saya. Oh, ngoten. Bu Nani Sumantri juga guru koncone jenengan. Pak Purnomo. Oh, Saya punya banyak nostalgia sedikit kenangan nggih. dengan Pak Purnomo. Saya kira-kira SD tahun berapa itu 81, 82. Saya di desa terpencil urung enek listrik. Dereng wonten. Belum ada air. J. PDAM. J. Pak Purnomo nek siram itu teng kali. Piye Pak Neng Purnomo? belik bahasa Indonesianya apa belik niku ya? Anu kluwekan. Keruwekan. Waktu itu kabeh wong kampung aduse ngenten kali niku. Belik niku. Nek bahasane napa ya? Pokoke tanpa busana. Kira-kira sak iku di ngoten lho. Wow. Nek wong desa jenenge udo bligang-bligung. Nggih. Nek saya membayangkan nek saiki ndahno viral kabeh niku, termasuk kula. Lah nggih, dane apa? Lah kira-kira ngeten kenangan saya dengan Pak Pur dan njelalai lho kong desa ketemu lagi dengan Pak Pur. Sampun purna 35 tahun. Luar biasa, nggih sehat. Paringi sehat niku lho. Moga-moga Pak Pur tetep sehat. Amin. Akas waras. Amin. Dilancarne kabeh rezeki lan urusane. Amin. Termasuk grup wayange Mas Madang. Cahyo, Nggih, Mas Percil, siap, ben Duk, niki. laris kabeh. Nggih, Bu, amin. badhe matur. Ibu, oh nggih. Nggih, dalem derek mangayu bagya dhateng Rias Mojo temanten kekalih mugi-mugi saged atut runtut rerentengan. Amin. Widodo lestari mulya, winantu ing sukarahayu lan saged ambangun keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin. Lan mugi-mugi enggal dipun paringi momongan. Amin. Lah niku sing penting, Bu. Nuwun sewu. Nggih, tadi Mas Percil jarene teko lewat dapur ketemu godhong kates pahit. Nggih. Tapi kula wau nggih teng dapur kok ibu-ibu padha masak. Iki kan arep pilkada. Kang, sangune pundi? Lho ya urung wayahe kok njaluk sangu jane. Lah kula pripun iki mangke? Lah. Mboten ngoten nun sewu Bapak Siyani. Nggih, siap. Nggih, menawi November nggih pilihan nggih. 27 November. Serentak. Nun sewu menawi Pak Bupati Ponorogo kalian Madiun niku sampun ngejob benjang Oktober niku rencanane untuk pemilu damai. Nggih, niku penting niku. Kinten-kinten magetan benjang napa niku Pak nggih? Rencana paling dah. Di WA kula terus nih ketua KPU mangke. Siap. Nggih, mugi-mugi ditungakne lancar mangke ketemu malih di acara yang lain kira-kira. Siap, matur nuwun. Karena banyak bintang dan masyarakat arep nonton bintang, maka kesempatan terbanyak kita serahkan kepada bintang-bintang termasuk Mas Percil. Mbak Niken Salindri. Salam keng Mbok De Sainah niku wau Mbak Niken. Tapi sing mburine sewar sawer engko nek ditembak panwas pripun? Boten. Wis iki nggo tinggalan kanggo acara yoga dan sak grupe mawon ben ora diseneni kalih. Kabeh sangu kula wis tak udhokne niku Mbah. Nggih. Alah niku didamel rokok. Pun mekaten matur suwun monggo dilanjut dan mangke tidak lama lagi Bu Nani Sumantri badhe mohon pamit. Ben lanjutne. Katen nggih, Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur Ibu, matur nuwun nggih, sehat-sehat nggih. Suwun Bapak nggih. Mugi mangke kepanggih melih sanes wedal. Nggih. Sembah nuwun Ibu nggih. Bapak matur nuwun sanget nggih. Dalem tanggal pinten? Solo Baru. Oh, Solo Baru to.
Siap iya. Asli Solo Baru. Oh, asline saking Solo Baru Sukoharjo. Nggih, nggih. Nyapa lo nggawa kentongane? Dikira ngejep ning Solo Baru ngono. Kowe iki nyapa? Awakmu kok sok katut rono lho. Lah kok nyapa kok melu barang. Mos arep katut mbok-mbok pawon mau. Pujaning sih nggih. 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 Lah niku paling kathah paling mundutan Oh, dereng. Dereng garap. Dereng. Wah, urung. Dereng garap. Lidang biru. Lidang biru Lidang sampun. biru. Sampun, sampun nggih. Lah nggih. Apa? Lah nggih, lidang biru nggih. Oh, pundutan. Ah iya. Ya cah dipun aturaken Esok. selendang Aduan iki, biru. Yo. Paling kathah selendang biru. Yen komen
Nadyan to mung gamelan nyol tak percaya nyatane ya lumayan ya. Tapi saya nek gamelan, Pak. Nggih to, Mbak. Tambah rancak, ya Tom. Nggih. Kula damel niki saiki. Kowe tangtung-tangtung apa? Apa to kuwi? Tekul es. Dikongkon dar. Nyapa dar gombe sok ngakon. Tung-tung. Dodol apa to kuwi jane? Dodol sandal. Niku wau jan pamundutan jan sawah brek-ambrek. Nggih. Sampai radi kanu mangke mboten sekeca kula niku. Lah nggih. Wong nggih naminipun menika lagi katresnan to. Nggih, leres Pak Cai. Yai ingkang kepareng tresnani dumateng budaya. Nggih. Nggih sak saged-saged mangke dipun aturaken. Mboten menapa. Wong godhong kates sae iso nglegakno weteng. Nggih, wong sembukan niku lho damel gakne menungso niku saged lho. Iya. Iki ngoten ta Mas Angge. Si Jingkas aku paling seneng yen genduk niki nembang Kitir Sumilir. Ngeten lho Mas Angge. Senenganku kecilek. Pripun? Karep kula niku mawon. Sing pundi? Iki Kitir Sumilir niku karep kula. Apa judulnya apa? Kitir. Kitir Sumilir. Kowe aja omong dek ini luput. Awet diantemi wong kene. Iya. Kitir Sumilir menika karyanipun Ki Gedhuk Siswantara saking Kediri. Kediri niku. Kitir Sumilir. Iki lek Kitir Sumilir Mbak Niken karo Madangkara wis klop tenan lho Oh iki. nggih kula sering ningali kok. Kapan? Iki tanggapan terus kok nonton iki kapan? Masa nonton? Lah lak YouTube sing 3 dino Oh iya. ya roh to, Bang. YouTube Pak, YouTube tibae. Oh ning TikTok. TikTok. Lain Mbak Niken nyanyi lagu Aja ngomong. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Iya. Oh guys, ngomong R. Lambe perkara lambemu luput kok. Ora padha karo kakange ra iso ngomong R. Kitir Sumilir. Nembange lak niken mesti pas. Pas. Jalukane cah nom-noman ibu-ibu kuwi lho nunggoni ket mau. Iya Mas. Kuwi yo senenganku kecilek. Nadane sampeyan Nduk. Enek nada. Enek wi. Anganku. Oh iya lho. Bocah iki pinter lho bocah iki. Lho nadane sampeyan Nduk. Anganku. Mbak Liti jajal Mbak Liti. Alamu. Masa yo ra iso. Iki lho penak lho. Anganku. Kung anganku. Kok elek to suarane sing. Yo ra iso berarti. Kupingnya Ikan. Maka kanca-kanca Kitir Sumilir. Yuk. Mas, kendangane enak Mas. Asik asik. Asik-asik. Bersama Awas, hei, Niken Saling Trio. Kita goyang hidro. Nyala abangku. Madangkara menyala. Bukan kaleng-kaleng. Anganku ngambaran nambet mega ngetang lintang sasula padang rambulan kelilian nangeti sifat sarina tak titip ngidam bakasak ing sampok leglungitan lembengan kaulengan kamu sorang rangga simangga tak kirim nilai yang kitir tak sampir angin sumilir para kasa sliramu kan mikir Oh, Rina wangi wawayang ngombe tasiku sing penerta saupama kapan banyak aku bisa gagal lintang rangga endahi rambulan aku sangar kuatir lamun tak
luar biasa. Powere sik luar biasa. Tenan, Mas. Bocah caket ayu, nembang suarane kepenak. Apa-apa ya iso. Apa-apa iso. Degane kambil ijo bejane sing duwe degan. Ndek bojo. Nggih. Lah wong sing urung duwe. Ucapan terindah untuk mempelai berdua Cak Percil monggo. Nggih. Kula nggih namung ngucapke menika sing penting seger waras, sehat selalu, diparingi rejeki ingkang barokah. Amin. Ngoten nak kula ngoten niku. Nggih, nulis rendem tansah rukun selawase barokah lan barokah. Amin. Nduk Cahayu. Liti ayo. Selamat Apa? berbuka puasa. Lah, paling gak ya muga-muga bejo donya bojo akhirat ngono kuwi ya. ngono. Padha karo omonganmu lho. Sembah nuwun Cak Percil nggih. Genduk niken terima kasih sehat selalu. Mbak Liti karo Mas Lentem. Muga-muga mempelai berdua tansah pikantuk wahyune jodoh. Amin.